sekak to. Oh iya bener Ki catur pinggire guyon maton, cak percil CS enek fotomu. Fotone gede. Fotone selentem, fotone manuhara. Lah aku spanduke ra sedeng. Akhirnya fotoku dipasang ning pinggir cagak telepon. Terus tulisane apa? Lah ngisore tulisane menerima sedot WC. Ora. Aku lah yo isin to Mas dadi. Beda aku duduk awakmu nomere padha karo nggonmu tapi beda. Agak maju, Dek. Iya Mas. Tak kenal maka tak Kampleng. Sayang. Menyapa warga masyarakat Semarang. Mbok ngene-ngene iki aku jebolan kok Semarang. Mas. Semarang endi Mbak Yu? Sunan Kuning. Alah. Nyapa biaya tekan Sunan Kuning. Aku ki padha karo iki seangkatan. Yo iki seangkatan. Aku yo nang Sunan Kuning padha. Tapi alhamdulillah Semarang sekarang sudah bersih dari yang namanya lokalisasi. Luar biasa. Alhamdulillah. Tepuk tangannya mana? Alhamdulillah. Mergo saiki wis pindah online.